Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat berjumpa kembali dengan Mitos Channel. Kali ini saya ada di warung Apung Sakinah Boyolayar lagi, bos. Sudah ada 1 bulanan ini saya belum ke sini. Ya, ini berkunjung lagi bagaimana dengan bulan puasa ini, apakah warung Apung itu juga ada pemancingnya atau enggak ya. Dan airnya sampai di mana kan kita enggak tahu, bos. Kalau sudah ada 1 bulan lebih itu kan untuk perkembangan air sampai sekarang itu kan belum tahu perkembangan air. Tentu saja kalau di daerah barat itu airnya sudah sampai ujung, berarti di sini juga full. Dan kalau mau ke spotnya warung Apung Sakinah itu sudah tinggal sedikit lagi, jadi nggak terlalu capek menurun seperti biasanya. Oke, ikuti ya bos ya, untuk ikuti perjalanan kami di Waduk Kedung Ombo. Ini loh bos, ini dari parkiran sini loh. Ini juga puasa tapi juga yang mancing juga banyak bos. Dari parkiran sini ini parkiran atau parkiran motornya, itu tinggal sedikit lagi loh. Itu airnya sudah sampai di situ bos. Itu airnya sudah sampai di situ. Bapak D. Nah, ini loh bos. Airnya sudah hampir penuh. Jadi kalau tinggal turun sedikit tok. Tinggal turun sedikit tok. Ndak perlu nanjak-nanjak marai kesel ya bos. Ini sidik tok. Sidik tok wis teko nggon iki lho banyune, wis teko nggon wit kurma sing dasare kuwi lho. Ya toh? Wis langsung kowe gampane mareng mancing nang kene ya iso kuwi karo nang nggon prau kuwi iso kuwi. Lho, kae sing nyobok kae ya nek kene nyobok kae sing wong sing ora kulino linggih blabak kae. Lah siki sing mancing tetep akeh bos. Lho medune kan ora adoh lho. Kuwi garek pirang meter tok lho, alah paling 2 meter punjul sithik medune iki. Banyune saka kene iki. Ya toh. Tapi iki badene gede banget tapi sing mancing tetep akeh, Bos. Padahal yang mbuh hau mbuh ora ngerti kuwi sing jelas yo gabluk ora ngerti kuwi sing jelas ki. Ning biasane nek dasarnya biasane kene iki nggon iwak tok kene iki. Lho. Piye Mas e? Haup ora? Haup. Wis oleh. Wis oleh urung oleh. Ya oleh lah. Tapi iki kok modelnya nang kene ditutupi bos, tapi buka dhewe ora apa-apa. Lho iki nek ngono sepi tepet, sing mancing tetep akeh iki. Apa ora Mas? Iki wakmu. Lho ya oleh akeh no. Waduh duh. Mantep tenan iki cah, jak yahene lho. Iki lho. Lho, gek etok tombri bareng iki. Etok tombri bareng iki, Bos. Nggih tombrine ya nek loro siji tiprit. Hibrid tuh tobrut, tapi lumayan lah sakmono. Yahene setok sakmono iki cah. Gek padahal angine kok ngene lho, badhe tetep oleh iki. Tapi bomnya sak bagor dhewe lho. Anu Des, rapat dadene Mang Bagor ya. Lah ya bomnya tok sebagor kon ora oleh akeh ya kebangetan to. Dan iki maneman iki pakane lho. Olehmu nyendal lele. Ngomong dari bahan kaya iwak gede-gede nene. Endi olehmu? Agak nyemplung. Lah kok piye to? Apa kleru? Kleru jam kowe? Iki lho, linggo kene ben kaya anu direktur ndang. Lho. Lah iki bome wis sakmene pisan. Iki wis entek pira iki mu? Kowe wis oleh urung? Ning oleh. Oh iki. Wah, sakmene wae isin iki cah. Ngomongnya sithik lho, ya oleh no. Piyu. Iki yo oleh to, lha nek kowe ning ulon ora etuk sakmene to congcong. Iki yo nilathok no. Gembrenge yo mung pira kuwi? Gembrenge mung sithik no. Wis mantep. Mu agak nyemplung ya etuk loro ya. Lah umpan mulai lah pokok lu kuwi engko iwake. Gede men.
Wis oleh Mas. Urung. Agak nyemplung. Alah iki paling ya agak do nyemplung iki. Sampe ya agak nyemplung Mas. Alah telat. Telat jame sampean iki. Nglapake jak akeh nek poso ngene iki lur. Jarang banget. Tur jane ngerti kamu ya nggawa walesan kok ya an ya. Sepi banget nih bos. Lah sing ngidul kono kuwi lho, iki kan biasane ra kaclok banyu iki, kaclok banyu lho bos. Teko kono warung apung iki biasane manggone iki nang kene iki, nang kono kuwi to. Warung apung iki biasane. Iki wis munggah sak pole iki yo an, munggah sak pole. Lah kuwi lho sing nek arep lewat daratan kuwi enek kuwi. Kuwi dalan sing njojrok kae lho, sing kok apa mau dalan cilik mau lho tembuse kono kuwi. Nah, tembuse kono kuwi. Gila bos penak banget. Padahal badene kaya ngene ngasih warunge ngasih kaya kongkal ngene iki. Iwak kaya mangan kaya aneh ya. Badene gede banget. Warunge ngasih kaya kongkal ngene lho padahal iki. Piye to? Wah, nek iki sampe tok akeh, Pak. Lagi wae nyemplung. Lagi jane asline mancing apa to ning kono kuwi? Wih, cewek ta? Mancing ki. Biyu. Lah mancinge alah kowe ki ra niat, Nduk. Asline kok kowe arep mancing apa ning kono kuwi? Kono kuwi ana iwake cetul. Kono kuwi ana iwak cetul. Lah cah wedok yo mancing lho. Mancing ra tenanan nek ora kaya leli karo lady angler kudune iki ngono kuwi. Jadi mancing yo wadut ngono. Lah iki mancinge tingkring. Saingamu lel calone. Oke, angler no muda. Ning ora semangat kuwi. Endi le oleh mulai? Urung oleh. Sing ora oleh sapa to? Lah kowe ra niat godhok. Lha iki apa iki? Iki malah kok ngene diku iki weh. Weh. Kok ngono mau diku to le? Sing gede-gede wae. Lah kuwi lah marang betete piye? Gusti Allah. Sak ngono makane tekoki ora semaur. Jebule cek cek bayi-bayi digawa. Pas to kandhane ngenteni mung sayange elik to le nyantol apa kuwi. Lah elik nyantole. Lah ya elik banget to ana masa enek wong mancing iwake mujur ngono kuwi piye jajal kudune iki ya ngadeg. Cukup neh. Arep pindah to, Mas? Lah ana kene iki nggone iwak malah kowe malah arep pindah kono. Arep karo numpak perahu. Loh. Agak nyemplung wis bosen to. Oh ya bener nek golek sing tenang. Ning kono iwak ya tenang ora. Lah nek kene iki angine banter ombake gede iwake galak. Lah nek kono tenang iwake tenang tenan kuwi kok. Malah tenang tenan ra gelem mangan. Weh kandhane kok kayak sing nyobok lur, kayak nek sing nyobok tak zoom ya. Loh, kayak nyobok. Terus sing kulone sing etane nek kayak nyobok nek takel wong telu sing nyobok. Lha iki ketok yar melu-melu ki golek tenang ki. Lah kowe sapa nek ora nyobok yar ngopo, Mas? Alah. Aku golek apa golek tenang.
Lah kowe kok malah mau apit ke malah nyantol kermes kuwi kok. Nah, sampean kok ngendi, Mas? Proteti. Lagi ndak raya protet iki. Kene iki. Oh, kene iki jek seragen kok ya. Andong. Oke, bosku, bola mancing Nusantara. Aduh, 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 aduh. Setrek tenan nih. Oh, kuwi rada gede. Ketoke pucukamu kaya mentul-mentul kaya ngono kaya. Lah, umur pira kuwi? Oke, bola mancing Nusantara sampai di sini dulu lapak Boyolayar atau warung Apung Sakinah. Kita menuju ke Jatisongo. Jatisongo ya. Nanti yang penting ikuti saja perjalanan kami dan jangan lupa seandainya sudah menemukan dan cocok dengan channel saya silahkan subscribe, tapi jika tidak cocok jangan subscribe karena subscribe itu hanya yang menginginkan spot-spot yang terindah di Waduk Kedung Ombo. Sampai di sini dulu ya di Boyolayar. Saya akhiri sampai di sini dulu. Semoga Anda selalu sehat walafiat, diberi umur panjang dan dilimpahkan rezekinya. Sampai jumpa kembali besok pagi di Mitos Channel. Saya akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.